ngongso. Yen urung wancine kok ngongso-ngongso. Walah malah cilaka. Iya. Matur nuwun. Nanjake Widyawati. Tur dasare piyayi kene piyayi seni. Piyayi kene piyayi seni. Ngerti marang budaya. Wah. Iki mau sing nyabetke mau iki anakku. Anakku sing nangka loro. Mas yoga pring golakana. Iya. Zaman SMP wis meraih gelar sabet terbaik Jawa Timur. Ngono. Basa gedhe ora pate iso to Mas. Ora pate iso. Oh malah saya terampil. Saya terampil. Ayo. Padha karo kakangane terampil. Terampil. Ya. Matur nuwun. Yo, matur nuwun. Ya. Aku yo duwe jago karawitan. Ya kuwi mau anakku lanang utawa putuku. Rahma. Iya. Rahma. Wayahe Mbah Kasno. Wah, hebat dalam. Wah, hebat. Iya. Pinter iki dari teko omah iki. Diluk-diluk saiki nyekel gender. Wis nyekel gender. Wah, ngerebapane apik. Bareng gender iki Mbah Kasno iki roh putune iso gender iso ngrebab nangis. Malah nangis. Heeh. Ya. Taruna iso ngungkulana bapa, iso ngungkulana eyange. Matur nuwun. Ya. Yo, bawa, bawa. Ya. Mbak Uun Febriandari. Ya. Ini ki janji arep bawa ngono. Kuwi nganggo lagak lagean. Lagiane piye? Lagean iki ana sing kukur-kukur, ya ana sing ngombe sik. Kuwi lagak lagu lagian. Malis iki nyekeli kuping. Janji arep bawa nyekeli kuping ini sik. Ngono. Nak Yatmi ke garuk-garuk peteng. Ngono. Ya. Mak Mbak Ben ngelus dodo. Muga-muga kuat sabar. Ya. Mbak Un badhe ngaturke napa? Napa nggih? Nggih. Iki nganggo penangkes apa tuh? Pelok baran. Pelok baran. Nah. Lah, sedekah kuwi. Ngerti ra? Wong wedok kudu kerep sedekah nggih. Jenengan bisa. Oh, nyenengke wong niku sedekah nggih. Nah, kemarin sedekah. Enggak, kula mang sedekoi. Malah kono sing nyedekoi kok. Nggih, kula mang sedekoi. Ilmune. Kali sami. Ayo. Ya. Ya. Kapiten. Ya. Ayam tenan. Padahal kudaine geger. Iya. Nganggo iman ra kuat bareng nopo isih iso ya. Lah nika gaji mesrane kok. Lah. Mang tuturin nika kuwi.